Amin. Ayo iki. Ingkang pungkasan wae iki. Perkenalan dulu. Perkenalan dulu. Ya, selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Mbak Digareng, Mbak Iya, Tati. cantik. Nah, ngono kuwi lho disapa kabeh. Mananya sapo? Namanya Retno Dewi Setiawati. Coba. Sapa meneh? Retno Dewi Setiawati. Retno Dewi Setiawati. Nggih. Yo, bocah ngendi kowe? Plumbon Suruh Kabupaten Semarang. Pak Yadi, kenal Pak Yadi? Anaknya. Oh, kowe anake Pak Yadi toh? Iya. Dia kamu Sapa? Pokoke sia-sia teko mlidi. bulan undang-undangane Han. Yadi Yadi toh. Kaya ora penak. Apa yang du aku mbok seneni wong di kok. Bapak sehat ya, Dok? Alhamdulillah Isi sehat. sekolah toh kowe mesti sih. Iya. Neng di. Diisi Surakarta. Diisi sapa? Institut Seni Indonesia Wah. Surakarta. Tak kira wis diisi. Arep ngisi ta? Hah? Arep ngisi. Aku lino Ngisi apa? jeding. Nggih, anu varian ya sayang. Nggih. Nah ya. Tuku meja karo tuku paku. Mugi warga Sendang Rejo semakin maju. Amin. Wes. Ayo kowe. Kowe wong wasis. Aku bareng to. Iya no. Lah wis dintekke iki. Sik ya. Mikir apa ora? Lho. Go Sedang Rejo to. Mikire ketemune jam 3 bengi apa piye? Ayo. Apa? Ono ula Ana ula. cendak buntute. Weh. Apa? Iya. Kerumangsane apa? Oh. Hah? Biasane ulane ora dines kuwi. Lah apa? Yen dines ya dawa. Mugi warga Sendang Rejo lancar rezekine. Amin. Lah saiki Pak De. Ayo. Pungkasan iki ya. Iki aku nyebuki jenengku dhewe entuk ya. Entuk Bagio Weh. bahagia. pancen ganteng. Alah. Ya. Masyarakat Sendang Rejo pasedulurane saya kenceng. Oh, apik. Amin. Amin. Amin ki amin. Iya toh saya kenceng. Kayak kenceng. Kowe pas Rukun ya. Ora congkrah. congkrah. Ora congkrah. Loh, betune iki. Nang kene lho, nang kene. Ah, dengan sing gelem kok. Wah, marai koncone ra nyusul iki. Ya mengko rek yo. Nggih niki mangke setunggal Pak De. Monggo dipun lajengaken. Monggo. Mbak Tatin. Wis rampung. Wis. Panas udan aling-aling caping gunung. Kayak boneka sing nanggon mobil kae ya. Sobah dhewe ngono. Iki ambak Bali kendangan lawas iki. Ning malah apik lho. Oh, apik obat dicet kok. Wong ki suwe ra tau metu lho kendangan ngene iki. Ora tau metu to. Ora tau metu iki. Berarti saiki ditokke. Yo. Penak. Lah kowe karep ora? Ya aku yo karep Ya no. tak tokke bengi iki. Ning kok ora penak ya? Ora urung disekeng. Ketok yen tuwek ya istilah sekeng. Iya. Pancen tuwek. Mau kamar mandi yo jeding. Ditekno ngono kamar mandi wis banyune mati, lampune mati. Terus piye? Ayo golek bolongane iki ngendi? Anu to Pak De, mau kae to sing nang kamar mandi ki jenengan to. Heeh. Lah aku ki tak kira sapa batinku ana wong pipis kok dadak dicekeli po abot aku ngono. Ora cekel kuwi ngepaske. Bolongane digoleki angel kok. Peteng dedet Oh Pak De to, Mas. jebul